sangga ingsun ateking dalan tondo bono kang wenang Murbawasesa kang ora wenang den wasesa kelirku panggelare jagat karawat nyopan duduting ati lantaran sang nagara slikenira rajeking wesiam prajekira pengancaling gantol lara panyong gambareng bole trojoknya sangga brono lentongira baru sepejong damarku Bathara Surya sumbunya Bathara Sanu lisannya Bathara Bayung wayangku gambar paesan kotaknya kayu cendana tutupen kabuka isine nyawa kelawan sukma keprairan panggedhukan pratolong sempala nyawa sunggang aston panjaknya katon porpo lasa eston tandaknya kelatenan kendangnya kelatenan
kita wonten wedharing cinarita purwa ingkang kangge sesekaraning tiyang maringgit sadalu mangki nengkang kawenangake ambuka cinarita beber lampan amung adhiki dalan kandha bodo wenang ingkang kangge bebukaning cinarita amung adheking negari Ngamarta ugi dalem cinta pura sanyata negari Ngamarta king kasebat wah eko adidasa Mindra Saptaraja Sasrabana Kurawa kasebat wah eko adidasa Mindra Saptaraja Sasrabana Kurawa wah ateges wadah eko sawijadene wedasa 10 Midra Sapta Pitu Sastra Sewu Bana Jagat Kurawa pencaring negari Ngamarta mila bile kang upaya sak jagating rat sak pramundhita sewu datanang sasatus sadasa tanangsa satunggal amung negari Ngamarta ingkang kasebat panjang punjung pasir waukirla jinawi gemah ripah karta turaharja wa ateges wadah eka sawiji adene wedasa 10 midra mider Sapta Pitu Sastra Sewu Bana Jagat Kurawa pencaring negari Ngamarta mila bilih kang upaya sak jagating rat sak pramundhita den milanga sewu datanang sasatus sadasa tanangsa satunggal namung negari Ngamarta ingkang kasebat panjang punjung pasir waukirla jinawi gemah ripah karta turaharja panjang ateges negara dawa pocapane punjung dhuwur kukusing pasir samudra ukir gunung lotana persabinan tulus kang sarwa tinandra jinawi murah kang sarwa tinuku riparinten pantawisipun dalu datan wonten negoting tiang dagang layar labedatan wonten kasangsarani margi raharja sanyata negari Ngamarta tebing parangmuka dasar negara Ngamarta ngiwakake tanah pagunungan ngajengake tanah persabinan deniring bandaran ageng guru bakal guru dadi kang ngasok gelondong pangayem-ayem bulu beki nyata menawi negari Ngamarta negari kang gedhe obori padang jagate jarutan ceping ado kang dadi kuncaran menang dena capake sinten ta ingkang ngrengganing negari Ngamarta kang kawenangake ngregem rewusananing adil jejulukira Prabu Darmaksuma ugi sinuwun Puntadewaya Prabu Darmawangsa pantes sijining sinatra Bupati Ratu nek katliti dodo manik sunandita endang-endangi priyayi wadon persemoning para widodara percekaning para widodari dasar bawaning sabda pura dedeki judul muda pinarak wonten ing kursi gadingan ngadhep dampar kencana lenggek-lenggek saebo gambar winangunan dasare Sang Prabu ngrasuk busana keprabon paceng gelung sinupiting urang
mawa sumping kajauling sumping aron tinumbeng Kuntilapati bobote kembang kering sing layang ulur-uluring kajongan Colonone Cindhi Puspita tinggal tali wangsa klabaune Mas Nagaraja busana ingkang karasuk kateliti abyare busana ngemba Badra Ngirawan Badra teges mendung angirawan rembulan kaya rembulan ben tampuk mendung bayar katon padang biar peteng saking endahing busananing Sang Prabu rikala miyos wonten ing Sitinggil Binaturata sinten ta ingkang saji Celaira Prabu Darmaksuma Weragil Pandhawa Nakula kaliyan Sadewa Kikanten Insep ingkang kumawantu lenggah sawujajar sinatring tunggul pawenang kekasih Walkudara Brontasena wong gedhe gagah prakusala ladak sembada sakwujuti sang ngandhaping Walkudara Brontasena pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Arjuna sang ngandhaping Arjuna agung sawaning para kadang santana mantri Pandhawa ngantos amber dumugi pangurahan Jawi papan wiyar katingal rupa saking katahing sawaning para kadang santana bilih kateliti ngantos wonten ingkang mangkuepok nyangking songsong seret tunggul naga gumala ardhawalika banyak dalang sawung galing boleh camani sekawan dosa sekawan ucu cebo sekawan dosa sekawan katingal jedil panggil tumpuk junjun aya andir sami mangemba pesi bradangga lelana peksi ateges manuk bradangga glathik lelana alap-alap kaya manuk glathik sinambring alap-alap padha pating klosot teka pating jepiting nalika ing mangke cekap dalang Kandabana ngrumpaka gelare negari Ngamarta Satyanira kersa nindakake Ajidra Senggata Aji dumunung sawiji Drawa Nagara Senggata mantes sampun katrangake tiyang gelar inggih sedinten datang tutup sadalu datang saged tumanja katingal balo-balo rambataning kembang kadung tansah nyunci-nunci obor-obor mancung cinupeteng ponang cinarita kersa kainggahe laras waspada sakedhapi netra sak lekering wardana Bonangnya sekare dlimon kandas luas kabonnya pani Pabonya panembung swara
saronira jala ing ojen kempulnya gemak pena alung kenongira patute gendeng kongira katon pangunjal sawaram kongiram pangunjal sawaram Gusti sampun pepak sadaya pamre inciang dadiya salira tunggal dadiya ayuning badan dadiya teguwen slira rum bintarum sun blabari sagara madu mula iki sun sidikna ora permana tak cokreng ing dudu jaiting netra lekering wardana kang sumedya marang ana ngadiantaraku ora luput sawaning kadangipun kakang Adiwal Kudara Brantasena adi prayoganing sawanira enggal matura bab sunanglungake janggaku tak tenglengake kernaku subaling megotan kenaning luput pantes menawa Diwal Kudara Brantasena imbal stawuncana marang pun kakang adi prayoganing enggal matura sawanira no ceta-cetaning talining rasa locang sang Bima Suton menamene sedek sopertalenan garap-garap sang Kartoanoan imuton pimungkasnya sang pipi aji pimungkasnya sang pipi ajiem Bima Suta imuton pimungkasira lakonya angarang sangom ajara ngaparang untuk kakakku barep adi ora luput kang dadi aturmu pun kakang iya saliramu paring pambagi marang aku dak tompo tanganku loro tajancang ana gelungku mangki koro lumunturi nang dodo dadi cahya nur cahya tejo nur buat untuk bareng kakakku Adiwal Kudara Yadi semono tekaku ana ngadiantara ora ana kang dak aturake sungkem pangabektiku muga-muga tinampa marang Kunto kakakku barep pangabektiku muga-muga tinampa marang Kunto kakakku barep Adiwal Kudara Brantasena iya anggenira ngaturake sungkem pangabekti sun tampa tak lumeberake ana ing dada ndadekake marming tiasing pun kakang kajaba saka iku tekaning siadi
aja kelaju ati kajeron penampa yadi Kunto kakakku sebab-sebab bab mangkini tekamu aku durung bisa peparing pasunggatan tetedan kang enak rasane gedene banyu dalem sak prembono mula lupute pun kakang njaluk gunging samudra pangaksama Kunto mbar kakakku iya sadurunge sliramu awe keterangan aku kok wis ngerti nek ana pangunen-ngunene ngrikma sayuta pinarasastra bab sunembake wong kang sare ora pisan-pisan rumangsa supena tak ora rumangsa nampa pasunggatan aku mung rumangsa arep cumadong sabda tindalan Adiwal Kudara iya syukur mangayu bagya dening apa sliramu wis mangerti sadurunge tak paringi sumurut kajaba saka iku tekamu apa ya padha waras Adiwal Kudara oleh pangestumu tekakoning pasinirakan agung karene dibadhok karatan waras wangsul Kunto kakakku mbarep nadyan pun kakang oleh pangestune si Adiwal Kudara Brantasena uga ora ana alangan sawiji apa syukur mangayu bagya dene apa jumeneng moning dalem cinta kapura ya murba wasesa kawula sak negara ngamarta kok tansah nampa pangayomane Gusti Kang Maha Wikan iya ya Adiwal Kudara ning rening dina iki akeh banget sawaning para kadang lan para muda tekamu kudu diprayogake sauntara Kunto mbar kakakku iya teka ora kurang-kurang prayoga aku iki ora luput sawaning kadangipun kakang pamadyaning Pandhawa Janaka abdi nadan sawanira ora kana para rewangi meneng mung puja pangestunipun kakang ditampani yadi Koko Prabu pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucaking rikema kula pundi wonten ing mustaka lumunturing dhateng jaja mugi dadosa cahya nur cahya teja nur buat Koko Prabu sowan kula wonten ngadhantara panjenengan amung kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten pepadaning Koko Prabu Yayi Permadi nggih anggenira ngaturake sungkem pangabekti Suntampadi tak lumeberake ana ing dodok kaya-kaya bisa gawe lega rasaning tiasing pun kakang ning tekaning siadi sumrambaing garwamu niwara Sembadra Sri Kandilan Diajeng Larasati Koko Prabu iya ingkang rayi pamadyaning Pandhawa Janaka sumrambaing kadang panjenengan tetiga niwara Sembadra Sri Kandilan Diajeng Larasati angsa pangestu panjenengan boten wonten widha kawising menapa-menapa Koko Prabu Yayi Permadi syukur mangayu bagya di dening apa sliramu sak garwa kok tansah nampa pangayomaning Gusti Kang Maha Wikan prayogakna ya Adi Permadi sawanmu sak untara Koko Prabu sawan kula boten kirang-kirang prayogi Koko Prabu adina kula marang Adi Sadewa puja pangestuku ditampani yadi Koko Prabu pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih Koko Prabu kula cencang pucaking rikema kula pundi wonten ing mustaka mugi-mugi dados teguh kawiyanan kula amung ingkang rayina kula ngaturake sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten pepodo panjenengan adina kula tak tampa bektimu marang pun kakang prayogakna ya disawanira sak untara nggih Koko Prabu Koko Prabu
Kula saranipun kadang panjenengan Sadewa. Kula ugi ngaturake sungkem pangabekti Koko Prabu. Adi Sadewa nggih. Anggenira ngaturake sungkem pangabekti sun tampa gawe lega rasaning tiasipun Kakang. Puja pangestuku ditampani ya di nggih Koko Prabu. Pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih. Kula cencang pucak ing rikema. Mugi-mugi dados jejimat nambah teguh kawiyanan kula. Prayogakna ya Adi Sadewa sowan Musa Untara. Nggih Koko Prabu. Adi Walkudara Brantasena. Kunta Kakakumbar Panarigati apa? Mula tekamono pasiniwakan agung negara Ngamarta. Rening ora ana kang tak wenangake dadi tinimbang aku tak jak ngrumpaka. Kananing negara Ngamarta amung Syadi Walkudara Brantasena. Semono panyuwuning pun Kakang di ya mbok aja kok rewangi neng baning sela kang luwih neng ning kaya banyu kang luwih wening barang kang wis ana diprembanake kang durung ana kudu ditakokake. Untuk Kakakumbar iya mula anane ngaku neng embaning sela kang luwih ning embaning tirta kang luwih wening. Iki ora ana kang tak gagas, ora ana kang tak rasa. Kajaba le mung ngrengani negara Ngamarta. Bab nek tak teliti rupane wis 7 sabta. Ora kersa ngembah bali watangan ora ambawa rasa bawur paningal. Agni ora receh ngendika ning pasiniwakan agung. Saliramu gagas sapa lan ngrasa apa? Wusanane sakniki miyasa ning pasiniwakan agung dalem Cintaka-pura. Oleh mudelak delok kaya-kaya wong nandang Sungkawa gagas sapa lan ngrasa apa? Apa sliramu dadi ratu ana negara Ngamarta wedi nek negara Ngamarta kalebon telik Mangendrajala desta kang manghisekti gedene ana wong liya negara Pating Praja arep bonceng kamukten jangkaraki palunggang. Wis dina iki ora usah saliramu kabeh duwe rasa ribet. Apa ta saliramu ngribetake bapanane negara Ngamarta kurang kekembanganing utawa pepethetaning dalem intening negara Ngamarta. Unta arep Kakaku ndang paringo keterangan marang wong kaya aku aja saliramu ndadekake jibeking sedulurmu kang akeh-akeh. Adi Walkudara iya rikala aku katonjo atur ora ana kang tak gagas lan ora ana kang tak rasa mung Kakang Mas Ratu Ndwarawati kok suwe temen ora nang negara Ngamarta. Apa ya Kakang Bathara Kresna iki nandhang gegerah? Apa negara Ndwarawati katempuh ing parang muka? Munggo ananing negara Ndwarawati katempuh ing parang muka ya awe keterangan marang pun Kakang utawa marang para muda negara Ngamarta. Monggo Kakang Bathara Kresna iki nganti nandhang gegerah. Mesti-mestine ya awe kabar marang aku. Ning olehku nganti-nganti kaya wong nganti kambangi watu item sileming prau gabus. Untuk Kakaku iya saliramu aja katik gagas kang maneka warna kaya jeliteng Kakaku iki ora luput monggo terus ana negara Ngamarta wong slirane iki ya diwenangake Murbawasesa kawula sak negara Ndwarawati. Lah nek nganti terus ana negara Ngamarta apa ora kena paidone para kawula. Jalaran kono uga duwe kewajiban nata katentremaning negara ngayoming kawula nadan sliramu ya semono uga. Iya Adi Walkudara Brantasena bener kang dadi aturmu.
Pisan tumung kaping ambal kaping pindho kaya jeliteng kakaku wis kasebut dadi tuwa-tuwang kaning Pandhawa lan wis kasebut dadi nujume wong negara Ngamarta. Lah nek negara Ngamarta iki arep ngono sampe kala apa gedhening Pandhawa iki nampa rubeda kang kaya bae jeliteng kakaku mesti mangerteni. Adiwal Kudara bener kang dadi atur mudi. Nadyan pun kakang semono aku ya netepi kewajiban aku. Rening aku mangayomi kawula sak negara perlune supaya tentrem. Ning rikala galengan Buddha Respati dina sumo pekenan manis. Aku iki sarya ning Madya Untara. Saliramu katik turu ana tengahing latar. Iya. Lah saka sediaku tumraping aku dadi ratu ana negara Ngamarta ngrumangsani nek aku ora wani bondo yuda. Aja nganti aku oleh pangundha mananing para kawula. Wis ta ora kunto kakaku gak aku kang tanggung aku kang nyamping. La wusanane sliramu sarya ning Madya Untara. Seliramu nak wis mangerti sare tumrap wong turu Madya tengah Untara latar. Aku turono tengahing latar lemekku rudamala bantalku bata srimbat. Njur aku nampa wangsiting dewa. Rumangsaku nek negara Ngamarta diterak banjir bandang saka wetan parani. Kok ipekake diterak banjir bandang saka wetan parani. Iya. Saking gedene banyu saking wantri banjir nganti bisa motolake menuring gapura. Semono potoling menuring gapura tak rangsang luput tak gayu tuna. Saking gedene banyu mung kadangku petang perkara kang katut ana ombaking tirta. Ya Adiwal Kudara Brantasena, Adi Permadilan Adina kula utawa Sedewa. Lah mula aku njur kaget tangi olehku nglakoni sari. Lho. Iki aku njur gagas kanane negara Ngamarta arep ngono apa? Punta kakakku aja ngeden-deni tumrape wong ngipi. Saliramu ku ora tau ngipi, dondongane ngipi ngedeni sing akeh-akeh. Mulane dadi wong urip aja gampang turu ya ngono. Wong ku nek kakean turu kesuhin ipen bingung nala. Bapono pangunen-nguneni. Wong turu gedene wong ngipi ku ana pangunen-ngunening Kasumanendra. Kasumo kekembangan nendra wong turu. Wong ngipi ngono kembangi wong turu. Dadi kenek digagas ya ora. Nek gagas sipen terus saya kapan oleh ngrumpaka kananing para kawula. Iya dinanging aku ndelok pepetetan akeh kang padha alung. Mula Yayi Wal Kudara kudu ngati-ati ya di aja sembrono. Iya. Ecang genere balas sawuncana Gemcatur Prabu Drema Kesumugi sinuwun Kuntadewa gura-gura gundaming wadyabala. Wong kanca Baturikana Raja Dutaraja namaning Ratu Duta utusaning Sinatra Bupati Ratu kang murca saka dalem coba wenena dalan. Mila sinten ingkang cuplak saking Panembahan oncat saking pagulingan. Milih saking Kayangan Suralaya dutaning pukulun ratuning rat nyawa sekali kekasih Bathara Kala minggat dateng penangkilan ageng Demeraja tanpa larapan nyandunge pol lantaran pundak meyak lampit kanthi jaga pregolan. Barata Pandhawa aja kaget Pandhawa, aku kang munggah nang penangkilan gedhe dalem Cindrakapura.
Ando wangi cakukan sekono pasti diwacanakan. Yo pandu ora kurang amit yo ora kurang Cerita Prabu Drema Kesuma Sinuwun Kuntadewa kagetan Jamur Gita. Kaget mus ngarani Jamur maras Gita kuwatir. Kuwatir Prabu Drema Kesuma ugi Sinuwun Kuntadewa ora luput iki kaya puculun Bathara Kala. Ana perlu gawe apa nang negara Ngamarta iki? Ambane ngrebut punjung rikemane ngrebanganan kelawan nyeri campur marang kembang hutan parayitnaning Bathara Kala bolananing aku ados saka pesetran Gondomayu janing aku dinuta marang Kanjeng Rama pukulun ratuning Ratyawa sekali rening iki wis marak-maraki Barata Yudaya perang Jaya Binangun. Mongko ora ana kang digolo-golo. Marang Kanjeng Rama pukulun mung Pandhawa. Lah perlune Barata Pandhawa besok Barata Yudha supaya unggul yudhane. Dina iki areping dijaluk marang Rama pukulun. Arep digawa nang kayangan Pandhawa arep disepuhi dina. Lah mula nek pancene manut pangrenaku ya tak gawe becik. Nganti ora manut tak rudha paripeksa. Bapak ora wedi sapa-sapa wedi sabdaning Kanjeng Rama pukulun. Prayitnaning para Brata Pandhawa ingkang lintu wong kanca batur kudu ngati-ati. Iki ana tekaning pukulun Bathara Kala. Nang negara Ngamarta ana perlu gawe apa nek tujuane becik gawe napine nek tujuane ala ndang bondon biasa. Ya wong kanca batur aja sembur. Prayitnaning Sinuwun Kuntadewa mangkita yang padha pukulun rawuh paduka kula ngaturake sedaya kalepatan nyuwun gunging samudra pangaksami. Wah, Ratu Ngamarta Prabu Drema Kesuma ora ana alang, ora ana kuciwane. Wong tekakono negara Ngamarta sliramu apa ya padha waras. Angsa pangestu panjenengan winantura harjo. Pukulun kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten kepada panjenengan. Iya Sinuwun Kuntadewa tak tampa bektimu marang aku. Puja pangestuku ditampani ya Kuntadewa. Pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih. Kula cengkang pucaking rekma mugi dadosa cahya nur cahya. Iki dewaku Bathara Kala wal Kudara Brantasena ya sena padha waras sliramu. Oleh pangestumu karene dibadha karatan waras wangsul sliramu. Nadyan aku oleh pangestumu ora ana alangan sawijapa wal Kudara Brantasena. Pukulun Bathara Kala kula ngaturake sungkem pangabekti. Parmadi tak tampa bektimu marang aku Parmadi. Pukulun Bathara Kala kula ngaturake sungkem pangabekti. Wah, rodok kelalen sapa iki?
kula nakula Bu. Iya nakula tak tampa bekti Dewa Waragi Pandhawa kula ngaturake sungkem pangabekti. Iya tak tampa bekti marang aku prayogakna ya nakula lan Sedewa. Nggih Bu Kulun. Kajawi saking menika kula atur nyekecake rawuh paduka sak utawi. Iya sinuwun Kuntadewa ora kurang prayoga. Samya gemi mangati-ati. Para wadya bala rikala pasine Wakana Agung kalawuhan Pukulun Bathara Kala. Ron-ronan datang obras samerono datang demambang tapi obribetnya jalamano song arep penjajah manungsa Kena betokan kita yang podo Pukulun wahya Prabu Drema Kesumara luput kang dadi aturmu aku kajawi saking menika neliti rawuh paduka katingal sarata kita memugumati jang-jang gurawalan colok lentang obor-obor santun kersa rawuh boten bocah wayang dalem slempir rawuh paduka boten dipun kanthi gandhek satunggal langkung kaget raosing tias kula wonten wigati menapa Pukulun menapa ancas tujuan panjenengan piyambak menapa wonten ingkang anindakake utawi ngutus panjenengan sinuwun Kuntadewa nggih mulanane aku teka negara Ngamarta iki kena dak embaki tatah kang ketine kayu kali ginebah kayu lakaran sara munggeng lautan kadraja ngombak ing tirta aku ngembun sabdane Kanjeng Rama Pukulun ratune nyawa sekali Pukulun dado panjenengan kautus kalian yang padha Pukulun ratune nyawa iya la kautus menapa sepisan aku dikon nyatakake tata kemarjane negara Ngamarta ping pindho seger kuwarasaning Pandhawa ping 3 rening iki wis marak-maraki Bratayuda marak-maraki perang Jaya Binangun mula ora ana kang digolo-golo marang Kanjeng Rama calone kang diwenangake numpes darah angkara kajaba Brata Pandhawa iki kang dikuwatirake nek ngantono meletu sing Bratayuda atas Pandhawa iki mung 5 musuhi Katik Kurawa lan srayane ora kok mung titikake banget nggih Bu Kulun la mula nek Pandhawa iki nganti ora didandani karo Rama Bu Kulun mesti tembi Bratayuda Pandhawa bakal lebur tanpa dadi nggih la lajeng dos pundi la mula atur Rama Bu Kulun dina iki Pandhawa dikon nggawa nang Kahyangan Suralaya ature Kanjeng Rama Pukulun iki dina areping disepuhi Pandhawa Pukulun iya dados Pandhawa gangsal perkawis badhe kabeta dhateng Kahyangan Suralaya sak perlu badhe dipun sepuhi wis ora luput kang dadi aturmu la mula dina iki sliramu kudu manut sakadang tak seloning jopo manik asta gina beruh tak gawa mungkanang Kahyangan Suralaya mangke to Pukulun iya rening kula menika amung sadremi dados
Sedhereking sepuh Brata Pandhawa tegesing sadremi eca kelawan boten menika gumantung wonten kadang kula sekawan perkawis. Sakmenika kula badhe nyuwun keterangan kalian kadang kula Walkudara lan Adi Permati saha adina kula Miwasadewa. Ya tarin dulurmu kang petang perkara supaya gelem kabeh. Adi Walkudara Kunta Kakak Kumbar pun wigati apa? Mula tekaning yang padha pukulun dinuta marang pukulun ratune nyawa sekali. Dina iki Pandhawa areping digawa nang kayangan, perlu ning areping disepuhi. Bab iki Bratayuda kaya wis cedhak banget tadi. Lah nek nganti Pandhawa 5 perkara iki njur kabeh digawa munggah nang kayangan Suralaya. Nek tak gagas utawa tak rasa iki ora kepenak. Lah sebab Adi Walkudara, sebab mangkene Pandhawa digawa nang kayangan negara Ngamarta komplak. Lah saka pinemuku kena digawa nang kayangan nanging kudu sing papat. Sing siji kudu tunggu dalem negara Ngamarta. Lu kajaba sabari besok kang papat iki wis disepuhi kari siji. Nek sing papat iki balik sing siji disepuhi pisanan kayangan. Jalam para ngopo ya ngono. Kakang Mas leres dawuh panjenengan. Lah menawi dipun tilar sedaya kalian Brata Pandhawa mendah kawula ing negari Ngamarta. Lana kula Sadewa, kula nggih sarujuk menawi ngaten Kakang Mas. Kula nggih Kakang Mas. Dewaku Bathara Kala. Iya Walkudara wigati apa? Papatahe gawa nang kayangan. Kang siji kudu kok tinggal. Ngaten menika lho yang padha pukulun aturing kadang kula Walkudara Brantasena. Saking pemanggi kula mbok nggih panjenengan kersa mbeta Pandhawa ingkang sekawan perkawis kang satunggal kangge nenggo kawontenanipun negari Ngamarta. Wah, lah nek kowe nek mung petang perkara iki jenenge ngono duduk Pandhawa. Iki duduk Pandhawa nek petang perkara. Pandhawa iku 5. Lah nek pancene 5 iki digawa nang kayangan kabeh iki diarani Pandhawa. Lah seliramu kudu manut marang punulun. Kaya Adi Walkudara, dak aku dak oleh nek kabeh. Gelem Dewaku Bathara Kala ya kang papat. Ora gelem ya papat. Senasa kula ki mboten nglilani. Parmadi ya ora mulungake Walkudara Brantasena ya ora nglilani. Ya aku gak mulungake. Lah Parmadi kula ki mboten nglilani. Terus pundi Bu kula? Ora sinuwun Kuntadewa. Mesti kudu 5 perkara kang tak gawa. Wis tadi Permadi dina iki aku manut pangrenamu. Gelem ya saka Adi Permadi lan Adi Walkudara dene ora gelem ya tak sumanggakno. Yang padha pukulun. Iya Permadi, purun napa mboten panjenengan sekawan? Menawi purun kula sumanggake nek nyuwun gangsta sak menika mboten saged nglilani. Benjang ugi mboten kula wulungake. Jalam porong bener kang dadi atur. Wah, Parmadi karo Walkudara Brantasena tansah ora manut karo aturipun Ulun Bathara Kala. Ora oleh dina iki Pandhawa kudu 5 tak gawa kalih kudu 5. Budi kersampa sembadani priwara tak kembali ngamuk taladen. Nek pancene Pandhawa ora le tak gawa 5 apa kepengin tak ora tarik negara Ngamarta. Sasatnya berapa abang polatanirong memecopat tuneng lati
Kocobang mawing-mawingon kaya kasebat talingan irong ketukannya jagat jenisnya bukatnya ya senepe Kulon Bathara Kala wa Parmadi ana wigati apa suwene swara kena diajeni suwene swara kena digawe becik gelem petang perkara tak gawe becik ora gelem bakal tak siksa utawa tak pilorono negara Ngamarta Parmadi kate wani karo Bathara Kala apamu kang tak wedeni nek pancene wani karo Bathara Kala aja kagan kondo Parmadi kepengin tak pada kalau mongso aja kakan kondo metu nang jaba Bathara Kala aku sekarang Dorong unta mbarep kakak ora luput kang dadi aturmaku mula dina iki nganti ndadekake geder mula sliramu kudu ngati-ati ya Di aja nganti leno utawa sembrono ndadekake geder mula sliramu kudu ngati-ati ya Di aja nganti leno utawa sembrono panyuwunipun Kakang aja nganti ndadekake bondo yuda dak barang wis kadung ngareping kaya pemane lah mula dina iki amin-amin ana aku wae pangestumu kang tak jaluk Bathara Kala dina iki ora gelem dhewe petang perkara bakal tak cilakane ana negara Ngamarta iya Adiwal Kudara Brantasena nek kaya ngono aku njurungi pangestu laku mojo nandung sungkala nyandunga cepaka sarining kamulyan lan dina iki pastine wakan agung areping tak bubarake aku mau mangestono apa kang dadi ature Kunto Barkakaku Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma piyambak kersa mbibarake pasine wakan agung tindhaira Trata Krambat bin Binaturata nyandat tetekan wulu gading nyandung gamparan denta bungkul kencana sewang-sewangan miwah ingkang rayi arikala nandhang ribet Sang Prabu wonten ing dalem rinten pantawisipun dalu anggenira sumungkem wonten pengayunaning Gusti ingkang kuwaos Kudara kang ati-ati ya Di
Ya pangestumu kang tak jaluk Kunto kakakku. Yo. Ayo mban penatasan derek mak. Elai sing monggo kula derekake. Hati-hati ya iya. Nah kula marang Sadewa jenengan tenang Joko dalam perang kudu hati-hati aja nganti leno bodrono. Ratu Ngamarta Prabu Drema Kesuma piyambake rombe paraki pasiniwakan agung. Tindak trata krambat ben binaturata nyandak tetakan wulu gading nyandung gamparan denta bungkul kencana. Sewang-sewangan miwah ingkang rayi. Tindak ngantos langkung koridana mertapa ingkang kawestanan gapura miwah ginapura. Kori pengaraning lawang dana wong aweh mertapa wus ngarani. Dananing kori bisa nglebokake wong kang saka njaba ngetokake wong kang saka njero. Mertapaning gapura mangsa dan kaudanan mangsa panas uga kepanasan.
Mula kang denarani gapura lan ginapura, gapura lawang cilik, ginapura lawang gedhe. Gapuraning sinatra Bupati Ratu Tundha kaping 7. Ana lawang cilik diapit lawang gedhe, kang gedhe diapit lawang cilik. Semono rikala minep-mineping gapura kaya kemanten den temokake, rikala tumenga kaya bedang semayan. Kanan karine gapura kaparingan seskaran reca gupala sekalian. Kapetha yang cingkara miwah Banupatra netraning kumala wajaning swangsa dembor mbun-bunanira. Kaisanan Kombang Wedi sewu sisi den agem-agemi gamantung bedama. Mula rikala mengomenganing gapura katon cengkel tingilat. Pecicile mripat pringising waja gembrenggengi Kombang Wedi sewu sisi. Ketolangi gamantung bedama. Nek kak teliti saemba Bathara kala mangsa jalma manungsa. Kacerita nalika ing mangke Prabu Darmaksuma sinuwun Kuntadewa saknalika mundhuta tirta kencana kangge pasiraman kenya katingal Raden Basik pasitening teka Padang prayitnane bayar